Wa min halan saking arep produsen sang dan Allah juga kelawan terjadi lapat tukrotun berbina kelawan kabangun di makna limpah maring dan kiroan iku wa min hatah wujud wal maf'ul lan mabni maf'ul wa min hatu krotin. Ya bani Adam, hai bani Adam, qad anzalna teman-teman nurono sapa ingsun alaikum ing atas sira kabeh. Tak turono ingsun nurono libasan ing pakaian. Ini pakaian penutup auratnya. Khalaqnahu tegese gawe sapa ingsun ku ing libas lakum kedue sira kabeh atau manfaat kedue sira kabeh. Subhanallah. Yuari kang nutupi apa libas. Ayas turu tegese nutupi apa libas. Nutupi sawatikum ing pira-pira utawa ing kemaluane sira kabeh. Aurat sira kabeh, aurat atau kemaluan sira kabeh. Warisan lan ingsun nurono ing risan ing pepaes. Wa tawi risiku ma perkara yutajam malukang den gawe hiasan apa bima. Bayane minasiabi saking pira-pira pakaian. Sesuatu sing sifate aksesoris tidak pakaian pokok ngene tupi aurat mboten tapi ma yutajam maluki minasiab. Walibatu taqwa dzalika khair. Walibatu taqwa te pakaian kang yaiku takwa. Dadi pakaian sing wujud takwa. Ail amalus sholihu sing amal sing saleh. Wasimtul hasanulan perawaan sing apik maksudnya watak yang baik to ono apa ge. Ciri sing baik wasimtul hasanulan ciri sing apik. Binasfi klan kawaca nasab atfun diatofno ala libasan ing atase dawuh libasan. Waraf ilan kawaca rafa. Nak diwaca rafa mubtadaun utawi dawuh libasu taqwa dadi mubtada. Khobaruhu kang utawi khobar mubtada iku jumlatu dzalika khair jumlahe dzalika khair. Dzalika te mengkono-mengkono kabeh rupane libasu taqwa iku khairun iku luweh apik. Dzalika te mengkono-mengkono inzalul libas qad anzalna alaikum libasan nurono wonten pakaian iku min ayatillah iku setengah saking ayat-ayat Allah. Edala ili kudratihi tegese sebagian sangka dalil-dalil bukti-bukti kekuasaan Allah. La lagum menawa te wong akeh iku ya zakarun iku padha eling sapa wong akeh. Fayuk minu namung padha iman sapa wong akeh. Fi iku tetep ing dalem dawuh la lagum ya zakarun iltifatun utawi iltifat. Maksudnya iltifatun iku iltifat mengalihkan ya. Pengalian sangka redaksi kitab dadi redaksi napa waib iltifatun iltifat anil kitab saking dawuh kitab. Ya bani Adam ibani Adam layak tinannakum aja sampe nyesatnakum ing sira kabeh. Ayudillanakum tegese nyesatnakum ing sira kabeh sapa setan. Biar aja sampe kalah mbek fitnah setan la tattabi'u. Tegese aja anut sira kabeh ing setan fataf tatinu mongko dadi kafitnah sira kabeh kejaba sira kabeh. Kama akhraja abawaikum minal jannah. Kaya oleh kasil to kaya oleh wis tau ngetokno sapa setan abawaikum ing bapak loro sira kabeh. Ini ku Adam Hawa bi fitnati sebab fitnah setan. Metu to kausir minal jannati saking swarga. Yanzi'u hale iso nyopot sapa setan halun dadi hal anhuma sanging abawaikum libasahuma ing pakaiane abawaikum liyuriya huma sawatihima supaya iso ningalno sapa setan huma ing abawaikum sawatihima ing aurate abawaikum. Innahu satemene setan ai setan atikse setan iku yarakum iku ningali sapa setan kum ing sira kabeh wa ya setan wa qabilu lan bolo tentarane setan ai junudu tegese pasukane setan min haitsu la taronahum saking sisi ora iso ningali sira kabeh hum ing setan wa qabilu lilato fati atsamihim macane lilato fati atsamihim krana aluse jisim-jisime setan au adami alwanihim utawa ora anane bentuke setan enggak berwarna itu tidak napa tidak kasat mata. Inna satemene ingsun Allah jalna gawe sapa ingsun asayatina ing pira-pira setan.
aulia ing pira-pira bolo. Setan tak gawe dadi bolo, awan tegese dadi pira-pira bolo. Wa qurana alan pira-pira kanca. Liladina kedhe wong akeh layu minuna kang ora padha iman sapa alladzina. Nek kula terangaken terus ya, istilah sing didamel Allah tentang masalah pakaian. Ya pakaian yang kita pakai. Ya. Pakaian yang kita pakai itu dihitung Allah sebagai zalika min ayatillah. Iku termasuk ayat-ayatnya apa? Allah. Ya kula terangaken ya. Terus niki ngetokno bener teorine ulama gitu, bahwa Quran itu dari awal sebelum ada manusia itu sudah ada karena Quran adalah kalamullah fil azal. Sehingga Quran itu kayak semacam sebuah konsep yang wis terjadi gitu. Meskipun nanti bener-bener neng faktane dadi. Maksudnya ngeten ya. Saat sekarang pakaian dihitung min ayatillah itu kan kayak janggal wong kita tiap hari ya pakai pakaian ya wajar-wajar saja. Kita akan cenderung mengatakan ayat kan misalnya kayak tongkatnya Nabi Musa jadi nopo ulo. Itu kalau kita runut sekarang. Tapi jutaan tahun yang lalu atau zaman nenek moyang kita, leluhur kita yang lalu. Itu min ayatillah. Kenapa saat itu manusia berpikir perlunya pakaian? Wong pakaian maring ribet ya. Andai kan saat itu Nabi Adam tidak dapat ilham dari Allah, tentu dia juga kayak hewan. Artinya tidak perlu butuh nopo pakaian. Lah nganti saat itu wong gajah ya ora nganggo kelambi, kethek ya ora nganggo kelambi, kewan-kewan liyane ya ora nganggo nopo kelambi. Tapi manusia lewat ayate pangeran, lewat kekuasaane Allah duwe pemikiran, diilhami berpikir pentingnya nopo pakaian. Sebab itu pakaian tradisi berpakaian dihitung nikmat. Qad anzalna alaikum libasai yuwari sawatikum nopo warisa. Paham ya? Kalau baleni malih ya. Jadi kadang kita maknani Quran tuh harus merunut masa-masa lalu. Masa di zaman kita ada atau pertama kali permulaan manusia. Normalnya saat itu karena masih kuno sekali, mestinya manusia itu masih zaman batu, bahkan sebelum zaman batu. Normalnya itu tidak terbersit sedikit pun pentingnya nganggo nopo pakaian. Tidak ada repot. Lara isen nak pikir am saiki, dhisik wo ya kudune wong ya ora napa. Isen. Wong saniki zaman pun maju mawon sampai anak bayang Irian Jaya sing nganggo kotak ketok janggal. Wong kok nganggo ngono tok kok gak isen padahal saniki mumpun zaman sangat modern. Apalagi di zaman dulu, zaman Nabi Adam. Normalnya, andaikan nama bimbingannya Allah, normalnya orang itu tidak berpakaian. Dan cara berpikir juga tidak menuju ingin berpakaian. Lah nganti berpikir ngoten zalika min ayatillah. Iku kabeh iku bukti anane Allah. Iku manusa tidak seperti hewan yang tidak butuh pakaian, tapi manusa diilhami Allah akhirnya butuh napa? Pakaian. Lah teori ini penting sekali. Karena teori ini pula yang kemudian digawe alasan Allah, mulane kowe kudu percaya anane tangi saka kubur. Jadi wau diterangkan Imam Suyuti. Dzalika min ayatillah la'allahum yadhakkarun fayu'minuna bihi. Sebab dengan teori itu wong yo kudu percaya anane tangi saka kubur, anane dina ba'ats. Nah, sampean tangklet. Lah logikanya kayak apa? Yaitu tadi kalau bolak-balik ngaji, Quran pernah mengajarkan kita dalam satu ayat. Ini tegene suratul insan. Ini disebut hal ata alal insani khilum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Apapun alasannya kita tidak percaya bangkit dari kubur itu karena kita kadung punya akal, punya pemikiran. Sebab itu kita punya teori. Termasuk teori kita misalnya mengatakan orang yang sudah luluh lantak jadi tanah, jadi debu, tidak mungkin jadi manusia lagi. Nah kita berpikir demikian kenapa? Karena kita tahunya manusia adalah yang dari proses dari mani kemudian jadi orang lewat hubungan suami istri atau lewat apa. Kemudian teori itu kita wajibkan harus begitu. Untuk jadi manusia harus begitu. Tapi nek ndase remek ketabrak truk utawa wis mati, iku kudune ora urip menang. Selama ini nek wong mati ya ora urip menang. Itu kan fakta yang kita lihat sekarang.
Nak wong mati ora urip meneh itu fakta yang kita lihat sekarang. Bahwa wong lahir lewat proses nomar itu yang kita lihat sekarang. Coba kamu berpikir zaman Nabi Adam, dia lahir dari siapa? Mulane saiki jog ngaji kula saiki dilatih berpikir jutaan tahun yang lalu. Jadi orang mau discovery tok sing iso berpikir. Mergo nek berpikir saiki bakaslah ya mokal, tapi coba sampean berpikir. Lah anak manusia dadi kudu liwat proses normal, ana hubungan suami istri, ana senggama dan sebagainya. Lah saiki Adam lahir krana apa? Sing selingkuh sapa zaman niku? Ujug-ujug ana sinten? Ada. Sing senggama sapa? Mulane wong Kristen niku kliru, padha-padha darane anake pangeran kudune tersangka Nabi Adam. Paham nggih? Ora Nabi sinten? Isa. Mergo rawan rabi bapak mbok sinten? Nabi Adam. Padha-padha nuduh Allah duwe anak kudune sing diarani sinten? Nabi Adam. Malah Nabi Isa itu lagi wingi-wingi diarani napa? Dua. Lah itu ketok bahwa Quran itu berpikir secara azali. Kue darani ba'as iku janggal. Tangi sangka kubur iku janggal. Iku piye dimulai utek kamu wis kedhekte fakta-fakta yang dilihat, yang kita lihat. Iku wong nek wis mati ra tangi meneh, anane wong lahir lewat proses hubungan lelaki dan perempuan. Itu kan kalau kita berpikir sekarang yang kita lihat. Coba kamu berpikir zaman awalul insan. Nggih, kawitane manusia. Tentu kamu ya sudah normal sekali Adam lahir tanpa siapa saja bisa. Apalagi yang sudah ada perangkatnya. Ya sebab itu manusia lewat Quran dilatih berpikir zaman dulu. Ini gue teng surat Insan apa hal ata alat insani khinum minad dahri lam yakun amat kuro. Manusia itu pernah mengalami satu masa di mana dia tidak siapa-siapa. Lam yakun amat kuro. Kemudian menjadi siapa-siapa. Dan setelah menjadi siapa-siapa itu ironisnya manusia malah berpikir yang melawan kudratullah, melawan dalailu napa? Kudratillah. Lah masalah pakaian dia mirip ngoten niku. Sampeyan saiki wong pakaiannya kok darani min ayatillah. Itu karena kita berpikir sekarang di mana kita sudah berpakaian secara rutinitas. Tapi kalau sampean berpikir zaman Nabi Adam, wong zaman niku, zaman Asura enak terus kok wong wis mikir pentingnya napa? Pakaian. Wong zaman saiki wae jak ana wong Irian Jaya sing cara berpakaian nganggo ngoten tok. Pomene zaman riyen. Lah anak ngono Nabi Adam berpakaian bukti anane pangeran. Ana ilhame pangeran dekne disuruh napa? Berpakaian. Iki jenenge qad anzalna alaikum libasa yuwari sawadikum napa? Warisa. Bone, saniki kula terangno ya bani Adam la yaftinannakum syaitan. Terus niki diterusaken cerita, "Hei Bani Adam, kamu itu jangan tergoda atau disesatkan oleh setan karena setan pernah sukses menyesatkan orang tua kamu." Terus diterangno malih innahu yarakum wa qabiluhu min haitsu la tarawnakum. Setan iki soroh kowe tapi kira ora setan. Terus diterangno malih kaidah umum inna ja'alna sayatina auliya lil ladina la yu'minun. Setan itu tak gawe dadi kancane wong-wong sing ora iman. Ini sing jadi perdebatan itu menyangkut misalnya setan itu tidak bisa dilihat tuh maksudnya gimana? Yeah. Lah ana saiki wong roh gerduwo utawa roh jin sing jasa ilmu jaduk-jaduk nih. Kalau ketemu Ruhi Sunan Kalijogo sing seneng klenik-klenik itu kan terus pertanyaan-pertanyaan ngoten, mbok pertanyaan ilmiah, mbok sengak kan ra jelas. Ngomong takok kadang ya sengak, mau nuruti cangkem elek utawa nuruti kurang napa? Penggaya. Lah anak peneliti takokane lu ekstrem meneh. Lalu setan sendiri itu nyata apa fiktif? Santri terus ngamuk murtad ngono kok takokno. Sedurunge wis murtad malah mbok hukumin apa? Murtad. Kowe ngukumi murtad malah penghormatan. Dekne ki jek kafir dadi peneliti mbok hukumi murtad malah koyo mbok tahu mbok arani Islam artine murtad keluar saka Islam. Dekne ora tau Islam blas. Yo ora murtad blas. Paham? Jadi pengen ngadarani murtad malah penghormatan. Ya kita itu harus meyakini atas nama iman kita meyakini setan itu ada. Ya, bentuknya kayak apa wallahu alam. Sama seperti ilmuwan mengatakan vitamin itu ada. Vitamin itu ada ilmuwan sendiri gak ngerti. Si vitamin itu terus sing ndi. Sale pisang ono vitamin sing ndi.
Ya ora pokoke ono lah iya nek agama muni pokoke ono mbok arani ra rasional. Bapak ilmuwan saiki muni pokoke ono ya. Asline wong padha wae, padha bentone asline. Cuma kene kan bento terus melarat terus sawangane bento tenan. Lah kono bento sugih. Lah iku mari perkarane iku tok. Kono bento nganggo dasi terkenale profesor, dokter penelitian. Bentone koyo sah. Artinya terus ketara pinter. Lah kene wis bento melarat lunak kulono. Terus kalau bento tenan kan. Nah, akhirnya benar tuduhannya komunis DKI bahwa agama itu candu masyarakat. Orang bingung terus boleh hiburan agama. Terus repot kan. Jadi ya podo ae nang tangan. Nah, ilmuwan tak kok setan itu apa? Gak real lah vitamin. Ya gak real. Lah vitamin itu mana? Ya yes, pokoknya tiap pisang misalnya ngandung vitamin A kalian lah iya. Ya itu mananya. Inilah itu pisang vitaminnya itu gimana? Ya sama seperti begitu kan nggak ada selesainya kan. Nah, nuruti cangkem elek ora bare. Ya sudah kita yakin setan itu ada. Nah, menurut keyakinan agama, sistem kerja setan itu arahnya idlal, menyesatkan. Ya, menyesatkan. Lah menyesatkannya setan itu kayak apa? Nah, kembali ke agama. Terminologi istilah setan menyesatkan itu karena agama itu kadung punya aturan. Jadi sampean salah paham bayangno setan terus sesuatu yang menakutkan yang hebat dan setan itu tidak siapa-siapa, enggak kagum sama sekali. Itu ora penting blas. Cara kitab-kitab ilmu hakikat mindilu hadzidar. Setan mau sapu tangan tok kok tisu lah ben numpang nak bermangan ben risi dikai napa? Tisu. Artinya setan itu sepele sekali. Ya cara kitab-kitab ilmu hakikat. Nah, setan itu apa? Yang jelas setan itu cara agama yang kita kenal itu tugasnya idlal, menyesatkan manusia. Kenapa manusia dikatakan sesat? Karena agama punya aturan. Di pulau Bali ini malah yang salah paham ya. Gue nak salah paham, nak soal pengeran orang tanggung jawab. Itu orang oleh salah paham. Loh, karena saya berani bertanggung jawab. Ya. Kalau ngaji ini ngarepe sampean rumang samu sampean lebih tertanam di hati saya sama sekali tidak. Saya ngaji ini di depan Tuhan. Jadi kita tanggung jawab di depan Allah, Tuhan. Agama itu kadung punya aturan. Misalnya zina dikatakan haram. Ketika zina dikatakan haram, tentu yang zina dikatakan sesat. Karena zina kadung dikatakan haram. Sehingga yang zina dikatakan sesat atau terpeleset. Sholat itu dikatakan wajib oleh agama. Sehingga yang tidak sholat dikatakan katut jalurnya setan. Nah kalau demikian halnya, maka asal usul dikatakan disesatkan setan karena orang melenceng dari aturan Tuhan. Misalnya orang disuruh sholat, tidak sholat. Disuruh meninggalkan zina, zina. Disuruh meninggalkan minum khamr, minum. Sebab itu di sini dijelaskan, inna ja'alna sayatina auliya alil ladzina la yu'minun. Setan itu selalu berkawan dengan orang yang tidak iman. Maksudnya orang yang tidak sesuai aturan. Karena awal dari dikatakan setan atau sesat adalah kita iman nak zina itu haram. Berarti yang zina melanggar aturan iman bahwa zina itu haram. Paham ya? Sebab itu istilah Kanjeng Nabi ketika ngomentari atau dawuh halal sing maksiat, istilah Nabi la yazni zani hina yasri wa huwa mu'min wa la yasriku sariku hina yasriku wa huwa mu'min wala yasrabu saribu hina yasrab wa huwa mu'min. Ora ana wong sing zina saat zina dalam keadaan dia iman. Ya ora ana wong mabuk saat dia mabuk dalam keadaan iman. Ya ora ana wong nyolong saat nyolong dia dalam keadaan iman. Karena iman adalah sebuah aturan. Kalau kamu iman zina itu haram, harusnya ya kamu tidak zina. Berarti saat kue zina, berarti dianggap kue itu melanggar aturan imanem sendiri. Sebab itu istilah Nabi la yazni hina yazni wa huwa mu'min. Lah kemudian ini hadis sahih loh. Berarti hadis ini selaras atau semakna dengan istilahnya Quran, inna ja'alna sayatina auliya alil ladzina la yu'minun. Bahwa setan selalu berkawan dengan orang yang tidak iman. Mohon sampai temriku. Itu normal ya. Artinya periode normal. Ini ku periodenya para ulama yang dulu belum terpecah-pecah oleh firqah. Periode normal. Artinya Quran diartikan dengan hadis itu periode normal. Kemudian ada periode sebagai hukum sosial. Jenenge periode al-firaq. Firaq ku jam'u firqatin.
Nah, ketika periode firqah ini ada pendapat yang macam-macam. Ahli sunnah meyakini wong mukmin tetap mukmin senajan to zina. Wong mukmin tetap mukmin senajan to ngombe soal zina ngombe arak mau dadekno wong mukmin fasik utawa zalim, tapi tidak keluar dari iman. Sehingga nak mati ya perlu disolati. Nak mati ya kudu didongakno maghfir lahum warhamhum wa afihim wa funaba anhu. Niku cara ahli sunnah. Cara wong khawarij karena ada hadis tadi berpendapat siapa saja mukmin yang melakukan dosa berarti keluar dari iman. Mereka dawuh Nabi la yazni hina yazni wa huwa mukmin. Terus firqah khawarij mengatakan siapa saja yang berdosa berarti hukumnya kafir atau tidak iman. Ya cara pendapatnya khawarij. Pendapat ini ya sebetulnya murni saja polemik ilmiah. Artinya ilmiah itu ya sesuai zahirul Quran atau zahirul hadis. Memang kesannya begitu. Orang yang sedang zina atau sedang maksiat istilah inna ja'alna sayatina awliya'a lil ladzina la yu. Sebetulnya secara polemik ilmiah ini tidak punya akibat apa-apa, sangat tidak punya akibat apa-apa. Tapi kemudian hidup itu tidak hanya polemik ilmiah, hidup itu ada fakta politik, fakta sosial. Nak wong ngukumi maksiat dihukumi kafir, resikone kafir iku muhadarun damuhu. Nak wis dihukumi kafir halal darah. Nah, tepaan khawarij meyakini Ali ku salah. Nak salah dihukumi kafir. Akhirnya wong khawarij mateni Sayyidina Ali. Sebab itu pembunuh Ali ya wong khawarij, pembunuh Umar ya wong khawarij, pembunuh Muawiyah ya wong wah, mergo dia meyakini nek wong mukmin salah iku kafir, nek kafir halal darah. Foto mbek keyakinan Sunni mbek Syiah ning Irak. Mulane kira usah takok, padha Islame kok tukaran. Cara mereka gak ono ning otak mereka padha Islame ora ono. Angger wis salah ya kafir, angger kafir halal darah. Cara berpikir mereka kok Madura. Kiai mbek kiai tukaran halal tuh darah, kiai kayak gitu. Ya kula lu di santri Madura kata, nek kula sedang punya musuh. Kalau Gus bilang saya bunuh itu. Mana pejabat-pejabat kiai Madura, uangnya siap mata ini musuhnya. Nah, kiai kaya pulang ya ini wong Jogja, mati rawani, ambek musuhnya sopan loro kan, kalau pulang itu loro. Di pengaruh Mustafa Rukin. Ya gak mungkin kalau mereka berani mati. Meskipun hidup ya tambah nyali tapi. Kalau balen nih. Bahwa masalah-masalah ilmiah itu akan menjelma jadi anarkis saat sudah di ranah politik itu sejarah itu sudah kuno. Kenapa Khawarij dengan enteng mateni Sidina Ali? Yo mateni Muawiyah. Mergo dekne darani wong sing nglakoni dosa gedhe hukume wis ora lah hukume kafir. Nah kafir muhadarun kamu. Ora didono silsilahe kenapa dadi mbulet ngene. Ahli sunnah yang diikuti NU Muhammadiyah bahkan Wahabi sendiri itu ngeklaim sampai nak delok karangan di sese Wahabi lah ya akidah itu ahli sunnah wal jamaah. Itu memang tidak se ekstrim itu. Wong Wahabi itu luwih rendah, luwih ekstrim. Jadi nak darani wong keliru bid'ah. Jadi luwih lunak napa? Bid'ah. Meskipun kok itu terus nawakul lah bid'atin lah kurang serem terus nawakul lah dolalatin benar, dan gue serem-sereman ya, jadi suspah. Mulane wong kudu ngalim tahqiq. Jadi nek omongan ana wong omongan aneh-aneh, kuwi ku ilmu zaman aku cilik ora sambut terang. Dadi, mari kan dikandani ilmu terus nurut. Resikone nurut itu nak terus beda aliran kowe kalah. Misalnya kayak didalili hadis iku nak kula kan iso menen. Ki apalam hadis piro? Ya hadis itu kan sokele ya apalam piro. Ya satu itu, aku apal 20 atau 100 ya. Jadi ada kemungkinan hadis itu tak cek silang. Karena gue rara iso ngecek silang. Wong romo iku tok. Jadi gue nak debat. Gue sering ketemu aliran sing aneh-aneh. Rata-rata orang-orang yang darani kita bid'ah itu kan dalile ala wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Fa inna kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Ya memang Nabi dawuh begitu. Setiap bid'ah adalah dolalah, setiap dolalah adalah fitnah. Tapi kan itu bid'ah itu ada ukurannya, yaitu yang dimaksud Nabi man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun.
orang yang memperbarui agama ini, bikin hal-hal baru di luar yang saya tanamkan, yang saya ajarkan. Ahdasa, melahirkan hal yang baru. Fi amrina hadza ma laysa minhu fawaradun. Itu pasti murtad, pasti ketolak, pasti dihilangkan. Misalnya zaman Nabi, musoddek rata daftar Nabi, ditambahi musoddek Nabi. Itu kan ahdasa fi amrina hadza. Nabi Dewi ngendikan aku ya khotamun nabiyyin, sebelum ana ketambahan Nabi Ahmadul bin Mirza. Itu mesti redut. Kalau kita sebagai ahli sunnah atau sebagai orang NU Muhammadiyah kan nggak pernah ada safi amrina hadza. Tapi di luar amrunya Nabi, artinya di luar urusannya Nabi, kita nambah-nambahi kan urusan sosial saja. Jadi Nabi ra ketunan ireng, lagene ketunan ireng. Itu kan ya karena urusan ketu saja, itu kan nggak urusan ibadah, nggak urusan agama. Nabi sholatnya papat, gini sholat papat. Terus aku zuhurku ya limo, dan limo nambahi urusannya Nabi. Karena sholat adalah urusan yang diciptakan Nabi. Kita harus sholat zuhur patang rokaat adalah urusan yang diciptakan Nabi. Sebab itu kalau kita sholat 5 rokaat itu nambahi urusan yang diciptakan Nabi. Kalau mobil kan tidak urusannya Nabi. Sepeda motor ya urusannya Nabi. Mau modifikasi piwai orang nyinggung Nabi ramel-ramel gawe. Lu sebab itu yang dikatakan bid'ah adalah menambah urusan yang menjadi urusan Nabi. Wong hadisnya man ahdasa fi amrina, itu ada dhamir mutakalamnya fi amrina hadza. Wes enak jadi tambahin apa? Hadza. Man ahdasa fi amrina hadza. Hadza. Meskipun bahasa Arab hadza wong Jawa ora paham nak hadza dia. Kalau wong Arab, wong Jawa kaji ra iso bahasa Arab. Anaknya dijenggung wong Arab. Anaknya dia dijenggung anaknya wong Arab. Anaknya wong Arab diwales bapaknya Jawa dijenggung pisan. Wong Arab ngomong bahasa Arab, pelang-pelang bahasa Arab. Wong Jawa, kenapa begitu? Wong anakku dihada tak hada. Dari ada bahasa Arab, anakku dihada ya tak hada. Anakku dijotos ya tak jotos. Jadi wong anakku dihada ya tak apa? Ada, wong Arabe mantuk-mantuk maksudnya kon. Asal isli ada apa? Ada. Wong anakku dihada ya tak napa? Ada. Sebab itu urusan bid'ah adalah urusan dalam ibadah yang sudah punya pakem. Nggih. Bid'ah itu hanya dalam masalah urusan ibadah yang sudah punya pakem. Kayak Nabi sholat zuhur 4 rakaat. Ya kita sholat 4 rakaat. Nabi sholat maghrib 3 rakaat, ya kita 3 rakaat. Meskipun kita khusuk, misalnya kok Mustafa khusuk, kalau 3 saja baik, berarti 5 lebih baik. Mergo kebaikan itu tambah baik. Tidak bisa begitu. Kowe ra iso ngiasno sholat terus sedekah 1000 ya apik, apa meneh 5. Engko sholat subuh loro ya apik. Terus rukun istiadat dhewe, apa meneh papat. Mustafa kurang serem, wah apa meneh 10. Itu mesti bid'ah. Kalau ini wakulah dolalatin finnar. Tapi yang kita lakukan sekarang itu banyak yang tidak urusannya Nabi. Itu urusannya desainer. Kita nggak kaos ya aneh-aneh, nggak kelambi ya aneh. Nabi hanya punya urusan bahwa aurat itu urusan pakaian adalah satrul aurat. Nabi sebagai Nabi itu hanya punya urusan aturan aurat itu begini. Nabi tidak punya urusan dengan modelnya, cek nganggo sarung, cek jubah, cek celana jin. Nabi hanya punya urusan nutupi aurat itu begini, mabena surah ira rubah bagi lelaki, jami'ul badan ila wajah wa kafaya bagi perempuan. Itu urusannya Nabi hanya itu. Sebab itu hadis wa kullu bid'atin dhalalah itu harus diartikan oleh hadis man ahdasa fi amrina hadza. Hadane ditambahi male saminhu, menambahi urusan agama yang tidak bagian dari agama. Fahuwa napa? Rabbun. Itu pasti tertolak. Sebab itu kelompok-kelompok yang memaksakan persis Nabi itu ya repot, tidak mungkin. Enggak dong, nah persis Nabi yang ngeten. Poligami halal. Ya halal loh Nabi poligami. Lah tapi harus persis Nabi, yaitu adil. Persisnya sing dipoligami Nabi jenenge Zainab, jenenge Hafsah, Sauda. Lah sing mbok poligami kok jenenge Rina Gunawan misalnya. Sing mbok poligami jenenge Zulianti. Iku ya berarti ora persis Nabi. Mbok terus ora adil adab ya. Nek persis Nabi ora ana wong Islam.
Nabi nak salat pinggire Mekah kan. Utawa ning pinggire Medina, nah kowe kok salat ning ketangga ning bidukan. Nabi ora tahu salat ning gone bidukan. Lah kowe kok salat ning bidukan? Kelompok-kelompok sing sok persis Nabi lho kok keluar ning terminal, apa Nabi tahu maro terminal iku? Itu jelas makanya bid'ah itu mengacu man ahdasa fi amrina hadza. Urusan yang menjadi wewenang kenabian itu tidak akan kita tambah. Urusan yang menjadi kewenangan kenabian kita diputuskan bahwa sholat itu subuh 2 rakaat. Dimulai dengan Allahu Akbar, ditutup dengan Assalamualaikum. Kita tidak akan merubah itu. Bahkan dirubah yang semakna saja tidak boleh. Misalnya kita Allahu Akbar diganti bahasa yang sama Allahu Azim. Tidak boleh. Allahu A'la wa Ajal tidak boleh. Karena itu urusan yang menjadi wewenang Rasulullah. Tidak boleh kita merubah sholat Allahu A'la wa Ajal. Tidak boleh. Tetap Allahu Akbar. Karena itu urusannya Nabi. Tapi di luar urusan itu, kita punya urusan-urusan yang didikte oleh kultural, oleh zaman, oleh kondisi, oleh waktu. Itu tidak akan bid'ah, karena itu di luar urusan yang menjadi wewenang Rasulullah. Bahkan dalam banyak hal Nabi nak gawe guyonan, dan ini hadis sahih, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Soal urusan dunia kowe luweh roh. Paham ya? Lah sehingga ya itu tadi kalau kembali ke mazhab Khawarij ya. Sebetulnya polemik-polemik itu secara ilmiah normal, senormal-normalnya. Namanya beda visi, beda wacana, beda pendapat normal. Tapi kemudian ini menjelma menjadi anarkis. Yaitu saat Khawarij meyakini wong dosa itu kafir, terus seenake dhewe mateni itu. Wah. Saat kowe yakin misalnya Ahmadiyah itu sesat, seenake mateni. Sing yakin kudu dibela wani mati, ya repot ya. Sing enak aku bisa sampean ra melu bakas ngaji di urusan dhewe. Lah aktivis HAM di aktivitas dhewe. FPI di aktivitas dhewe, ya kene di aktivitas dhewe padha-padha sibuk repot. Daripada ki gede-gede melok urusane wong itu urusan dhewe. Ya karena itu tadi, itu sudah kuno. Masalah itu sudah kuno, sudah lama. Itu memang sebab itu sampai ana pepatah Qalamul ulama ahaddu minas sayf. Pena ulama, pena intelektual itu lebih tajam ketimbang pedang. Karena asal usul ada penghalalan darah adalah dari mazhab nak dosa gede dihukumi kafir. Akhirnya seenaknya saja orang Khawarij mateni Sidina Ali. Sidina Ali dianggap kafir. Muawiyah dianggap kafir. Terus sampai ada generasi angkatan Timur Leng, nak ana wong beda mazhab ya dipateni. Angkatan Saddam wong Kurdi Syiah dipateni. Bareng Saddam monarkine keok dipateni kelompok si. Makanya kalau bolak-balik matur, kita punya tradisi paling baik saat konflik. Kita beda mazhab. Wong NU dirasani wong Salafi dirasani wong NU beda mbek Muhammadiyah LDI. Wis mok rasan-rasanan tok damene ra karuan. Jamaah tablet digedingi apa ana sing seneng utawa jamaah apa seneng geding mok rasan-rasanan tok damai. Rasa-rasaran yo marung bareng, jamaah iku marung ning kita marung ning kono yo dah damai. Wong Salafi nak tuku kethu yo ning kita yo ngritik, kono yo ngritik tapi yo dagangan bareng damai. Kita yang punya tradisi konflik paling baik. Cara wong Timur Tengah paling tidak jelas. Jadi, wong konflik kok guya-guyu. Kulo sering ketemu ulama Timur Tengah. Nak cara bahasa Indonesia nak ngomong ini, Pak agamane negarane sampean gak jelas. Piye ora jelas. Mazhab apa yang dipertahankan? Maksud dene tahu survei Indonesia bingung. Darah di Sunni ra Sunni, darah di Syiah ora Syiah, darah di Wahabi ora Wahabi. Darani, tapi ra iso barani Nasrani to sementing ngomong. Sementing kaya wong Islam Indonesia ra gak barani Nasrani yo ndak lah jare wis. Kulo sering nak wonten urusan wa atas kedutaan Arab. Ngomongane plam-plam. Dene rawani mlebu, mulane pentingnya ngalim hafal Quran atau hadis sih koyo kula. Dadi dekne gak iso mlebu. Lah mari pas kono mlebu sampean yo ora paham, lha iku perkara kan. Sajane kuncine iki mari kita penting alim paham. Jika kono dalil kene luwih iso dalil. Misalnya dalil hadis itu omongnya apa lembiro? 1 wah aku apa 5. Sorry aku anut gue. Mesti ini yang anut aku. Itu tadi misalnya ada hadis memang iyyakum wa muhtasatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin
Tapi bid'ah itu tidak begitu. Sebab itu Imam Syafi'i sampai qasamal bid'ah ila dolalatin wa hasanatin. Ada bid'ah dolala, ada bid'ah nopo. Nah, itu maksudnya itu bukan karena bid'ah bisa jadi dua, enggak. Untuk menjadi bid'ah betulan adalah dalam konteks man ahdasa fi amrina hadza ma laysa min. Paham ya? Untuk menjadi bid'ah beneran sing mal'unah, bid'ah yang terlaknat atau bid'ah yang sesat adalah bid'ah yang menambah urusan yang menjadi wewenang Rasulullah. Yaitu tadi misalnya sholat Isya itu 4 rakaat baik. Terus kowe sok baik 4 wae apik, apa meneh 6. Wong jare apik nek ditambah apik tambah apik. Sesuk ngono misale ana wong ngumbal apene Pekalongan ki apian tak tambahi nganti ro Jakarta. Ngopi medun Pekalongan kok tambahi ro Jakarta. Wonge ya gremeng, wong kadang ditambahi ora mesti seneng. Jajal lah wes sampean misalnya Pak pesawat ro Jakarta didono ning Batam. Tak tambahi kok mangkel. Ya udah bisa kadang tambah itu udah lebih baik. Lah agama itu begitu, tidak boleh. Kalau dari Nabi begitu ya begitu. Yang menjadi wewenang Nabi, yaitu fi amrina ada ya ada Rasul buku tak ganti mun kalau terusakan ya wa idza fa'alu fahisatan lan nalikane nglakoni sapa ngakeh fahisatan ing barang sing elek utawa sing ora bener kasir ki kaya dene kemusyrikan wa tawafihim lan kaya tawafe wong Mekah riyin bil baiti ana ing Ka'bah oleh tuwat urotan hale udo kabeh. Ko ilina hale berpendapat kabeh hale ngucap kabeh la natufu fi bin asoina wa hafiha. Jadi tawaf nak tawaf itu udo padahal itu enggak tradisi Nabi, enggak tradisi agama. Alasannya ya di alasan la natufu ora tawaf kita fi bin ing dalam pakaian. Asoina kang maksiati kita Allah ing Allah fiya ing dalam siap. Kau pernah maksiat itu misalnya nganggo klambi di sejarah melok maksiat. Ya, kita nak suwan Allah itu kudu udo. Mergo klambi rawan kelarem tuku klambi duit colongan utawa duit gasakan. Tuku apa ya lah. Nah ngono suwan Allah itu ya udo ae ben ora nganggo apa. Iku kan ya subjektif. Ya iku beda tenan nek iku gawe aturan apa? Lanatu foratu kita visi abin ing dalam bagian asena lan oke mangan korupsi kadung dadi daging mbok iri sise nek ape salat mergo ora salat nggo daging sing campur napa maksiat ora ono bar kabeh lanatu foratu kita visi abin ing dalam bagian asena kang duragani kita Allah ing Allah fi ing dalam siap fanuhu mongko den cegah sapa ngake anha sanging iki lah tawaf urotan utawa anha sanging syirik lan tawafihim urotan. Maksudnya terus tidak boleh. Ya macam kudune ra oleh. Kalau mlane sampean nak krungu ana aliran-aliran sing nak wiridan udon, lampu dipateni wiridan telan wis ora usah kaget. Disi-disi kafir Mekah nak tawaf ya udon. Soale sejarah iku sebuah lampu ale ngene. Dadi iku masa lalu. Saiki ya tren meneh. Aliran aneh-aneh kuat cerita-cerita wiridan syaratnya kudu napa? Udon kabeh. Ben njen wong nganggur ben kegiatan. Mulai kalau naruh aliran sing aneh-aneh, ben wong nganggur benti napa kegiatan. Bila sampean sebagai ulama kok gak nahi mungkar, ora usah buyute mungkar ora usah dinahi, ora terus. Ben urusane dhewe-dhewe. Kalau ngucap sapa ngake wajadna ali aban. Wajadna metu kita ali ing atase ikilah perkara abana ing boro-boro bapak kita. Nah, takoki alasane jare disi-disi wis ngene, repot disi-disi ngene. Fakta itu namung kok anut kita bihim kelawan abaina. Wallahu amarona biha. Wallahu ta'ala amarona iku merintah sapa Allah utawa ngutus sapa ana ing kita biha kan iki. Maksud iki tawaf udo, aidon kan man. Semulane iki ngetokno pentinge syariat ya. Ya kula matur bolak-balik ngetokno pentinge syariat. Karena orang salah pun itu klaimnya juga atas nama Allah. Wong Allah kabeh. Suwantri salat digolek ridane Allah. Wong abangan asal Islam lho, ora salat lah. Allah wis pirsa atiku salat ya Allah. Lah apa salat jungkar-jungkir, Allah wis pirsa atiku salat. Padha wong tawaf sing udo alasane wa amarona. Piye, nek muni Allah ya ora jelas kabeh wong ngrasa wae Allah. Nah, waktu serius zaman era Khomeini kan, era Khomeini itu melawan Amerika, banyak artis Amerika. Awas saja ada ribet, Khomeini ribet.
Tuhan saja tidak ribet. Ya itu sama. Orang yang punya aliran liberalisme, kayak aliran AKBB atau apa, aliran kebebasan beragama, dalilnya nak sing Islam ya Allah. La ikraha fiddin, dalam agama tidak dapat. Allah sudah mendeklarasikan kebebasan beragama dari wong sing liberal. Nah, dari santri-santri soleh. Orang ngono maksudnya, Allah itu mengharuskan orang bersyariat. Nah, sing sedengan ya. Nah, sing paling enak pejabat atas nama konstitusi, atas nama negara. Paling enak pejabat, ramal di negara terus muni atas nama apa? Negara. Nah, paling enak sadure pejabat ana enak ulama atas nama Allah. Mergo dene dalile kala wahu. Lah, itu ora ana bare, kabeh duwe versi, kabeh duwe subjektivitas. Sebab itu pentingnya adanya syariat. Bahwa kita sholat ya dengan cara yang dilakukan Rasulullah. Kita haji juga dengan cara yang dilakukan Rasulullah. Sebab itu Nabi berkali-kali ngendikan shollu kama ra'aitumuni sholli. Kowe nak sholat iki koyo aku sholat. Karena apa? Sholat itu ya dulu versi Abu Jalal Abu Lahab punya versi sendiri. Yumana butuhum illa liqarribuna ila wahin apa? Zulfa. Orang-orang dulu sebelum Nabi Muhammad punya cara ibadahnya sendiri. Zaman tak ceritani iki. Kenapa Nabi sampai ngendikan kowe nak haji ku ya kaya aku, khudu anni manasikakum. Kowe nak nglakoni manasik kudu mirip aku, khudu anni manasikakum. Kenapa Nabi ngendikan begitu? Orang jahiliyah dulu ya haji. Sampai Abraha kepengen nguasai Ka'bah ya kepengen ana tradisi haji. Cuma cara haji mereka anut adat jahiliyah. Sebab itu Nabi kepengen haji sing sesuai aturan kenabian. Salat ge ngoten. Mulane Ibnu Abbas darani tawaf karo sa'i ku rapati wajib, ya ora wajib cara den. Mergo alasane inna sofa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita wa tamara fala junaha. Wong sing haji ku ora apa-apa. Ora apa-apa nglakoni tawaf, nglakoni sa'i bena sofa wal marwah. Fala junaha, ora apa-apa. Ora apa-apa artine sangka apa-apa. Ora apa-apa sangka apa-apa. Mergo riyen antarane Safa mbek Marwah itu ada dua patung Hubal sing dienggo rute tawaf. Dadi setare ya kok patung, batas akhire nggih Pak. Patung. Ketika era Islam patung iku dibuat digawe pembatas biasa. Lah tapi wong Islam tidak trauma bahwa itu sisa-sisa kemusyrikan. Sebab itu wong Islam nak kon sa'i Nabi do keberatan. Mergo ngenang iku zaman jahiliyah dienggo sa'i. Terus ana ayat inna sofa al warwata min sa'irillah faman hajjal baita wa tamara fala junaha. Mungkane diistilahno fala junah. Ya, jadi intinya ngaji teng mriki kalau terangaken bahwa klaim oposisi Allah itu tidak mesti benar, harus sesuai aturan syariat. Mergo nek apa-apa Allah ya kaya teng cerita surat Yasin niku. Wong kafir wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lil ladziina amanu sudi anutimu sing man sing law yasa wa napa atam. He wong kafir, mbok wong melarat-melarat tu sedekah, keimanan. Loh, aku nang keimanan tentang kersane Allah. Allah sendiri iku kepingine wong iku melarat. Lah nek aku ngandekno dekne sugar tentang kersane Allah. Dekne melarat tu kersane Allah. Nek aku nyugeno dekne aku nentang kersane Allah ora minat nyugeno aku malah kon minat. Artinya ya Allah orang kafir sendiri punya versinya sendiri menafsirkan Allah anut imu man sing lau yasa wa napa ata. Ya padha. Cara kita sing ora berjuang, sing ora nutuki ora nutuki wong Ahmadiyah. Ya alasane hidayat ning gone Allah dipaksa-paksa ora ken. Nek sampean takokno Habib Rizik FPI. Kok ngoten, Beb? Wah iki perintahe Allah. Lah kok sing ora melo-melo ya Allah meneh mergo jare la ikru hafidin mbok hidayat kersane Allah pokoke diganggu mbok sing keliru mbok sing bener kabeh alasane napa Allah. Tapi kita kadang enggak tahu persisnya apa secara syariat itu kayak apa. Nah sebab itu wonten ayat mayutiir rasul faqat atau Allah. Ukurannya adalah nurut Kanjeng Nabi karena itu representasi atau gambaran dari apa sing dikersakno Allah. Sebab itu anut Allah adalah anut sunnah Rasulullah. Tidak pakai sunnah yang kita ciptakan sendiri. Tidak pakai pemikiran yang kita ciptakan sendiri.
tapi satu pemikiran atau perilaku atau ikhwal yang diciptakan oleh Rasulullah lewat wahyu. Lah yang ini kalau kita langgar itu menjadi bid'ah. Fi amrina napa? Paham. Men kula terusaken ya. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kafir Mekah, inna wa la ya'muru bil fahsya. Inna wa sa'tamne Allah la ya'muru ora ngutus sapa Allah bil fahsya iklan barang sing elek. Sing jorok termasuk tawafudo barang itu termasuk jorok. Nah niki ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Ataquluna ana to berpendapat sira kabeh to ngucap sira kabeh 'ala Allahi ngatas nama Allah. Ngene wae kan ngatas nama Allah wa amaruna napa? Biha. Kowe ngucap ngatas nama Allah mak ing perkara la ta'lamuna kang ora ngerti sira kabeh. Annahu qala sak temne Allah qala ngendikan sapa Allah ing mah. Istighfamu tangkirin utawi dawuh ataquluna ala wa ma la ta'lamun istighfamu ingkar. Kul ngucap sira Muhammad amara rabbi bil qist. Amara perintah sapa rabbi pengiran ingsun bil qisti kelawan keadilan ayil adli tegese keadilan. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin. Wa aqimu lan jumenengono sira kabeh wujuhakum ing wajah-wajah sira kabeh. Inda kulli masjidin ing setiap nglakoni sujud. Maktu fonti dawuh akimu diatofno alamak nabil kisti ngatasé maknane dawuh bil kisti. Eko latekse dawuh sapa wa aksitu adila sira kabeh wa akimu lan jumenengono sira kabeh. Au qablahu utawa diatofno sedurunge bil kisti. Fakbalu tegese ing dawuh fakbalu. Muqaddaron hale den kira-kirane. Kul amar rabbi bil kisti fakbalu terus wa aqimu. Wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh. Lillahi maring Allah. Dadi wa aqimu au qablahu to ing sedurunge dawuh wa aqimu ten. Au qablahu to diatafno ing dawuh sedurunge wa aqimu. Dadi sedurunge wa aqimu ditakbirno fakbalu ing dawuh fakbalu. Mongko nampa sira kabeh muqaddaron hale den kira-kirano. Kowe ngadepno wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh lillah krana Allah inda kulli masjidin ana ing setiap sujud. Dadi boten masjid ing boten tempat sujud. Ai akhlisu tegese ngikhlasno sira kabeh murnekno sira kabeh lahu krana Allah sujudakum ing sujud sira kabeh. Wad'uhu mukhlishina lahuddin. Watulan subhanallah. Watulan donga sira kabeh lan ibadah sira kabeh ing Allah. Butuh tegese nyembah sira kabeh ing Allah. Mukhlisina haling ikhlasno kabeh lagu maring Allah adina ing agama ing aturan minasiriki saking kemusyrikan kama badaakum ta'udun kama badaa kaya oleh ngawiti sapa Allah kum sira kabeh ta'uduna bali sira kabeh subhanallah kama badaakum kaya oleh ngawiti sapa Allah kum sira kabeh ta'uduna bakal bali sira kabeh iku khalaqakum walam takunu syai'an Khalaqo gawe sapa wa kum sira kabeh walam takunu lan ora ana sira kabeh kusean iku babar bisa. Kaya oleh Allah ngawiti gawe kowe tauduna bali sira kabeh. Yu idukum tekse balekno sapa wa kum sira kabeh ahyaan hale urip-urip kabeh ya mal kiamat ing dalem dina kiamat. Lah niki wau nggih balik teng teori kula awal nggih. Bahwa Quran itu diturunkan ning zaman azali. Dan manusia disuruh melatih diri berpikir bahwa kita pernah benar-benar sendiri dengan Allah. Gini ku saat periode Nabi Adam. Ya, kalau balen ini, kita ini benar-benar pernah sendiri dengan Allah. Gini ku periodenya sinten Nabi Adam. Lah mulane bener teori kula wau, Imam Suyuti nggih ngoten sami nggih. Bahwa manusia disuruh ikhlas iku terusane ayat kama badaakum. Kowe kok ora ikhlas ula apa? Wong kowe pada akhire urip mbek Allah dhewean. Zaman kowe Nabi Adam pe riak-riak mbek sapa? Kowe nek dadi kiai iso pamer mbek santri, kowe dadi tokoh politik iso mencitrakan image ambek konstituen. Kowe dadi artis iso pamer mbek pemirsa. Lah nek kowe zaman Nabi Adam ape pamer mbek sapa? Mbek gajah. Wong zaman iku Nabi Adam dhewean mbek pengen. Mulane kena ibadah kudu ikhlas mukhlisina lahud din. Mergo kama badaakum taud. Lah kowe ora kena ibadah demi santri, demi pendukung, penggemar. Monggo sampe nak mati yo dhewean. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awalan apa? Mar. Wani kula urip nggih dame-dame mawon.
Di pengaruh lah, di pengaruh. Kalau nu orang arah jatuh, kalau sering nggak datang kanca, aku orang arah jatuh. Oh, jenenge pengaruh Gus kadang ya jatuh, wong kadang jatuh kadang. Jatuh nak tahu nganggep menuso itu pengaruhku. Nak sangko awal ora, yo ora jatuh blas. Jatuhku nang ndi? Misale sing seneng jinan dadi gedeng. Maksudnya piye? Ya misale wong sing seneng jinan dadi gedeng. Nah Allah dadi gedeng lho jatuh. Nak menuso ya biasa to. Ya itu tadi kama badakum. Kita harus melatih diri bahwa kita ini sendiri dengan Tuhan. Kowe riya iku perkarane nganggep manusa penting. Sehingga ya yuraunan nas wa la yadhkuruna wa illa. Niki bener teori kula wau nggih. Untuk melatih ikhlas, kita itu harus berpikir zaman azali bahwa kita dengan Allah sendiri. Juga berpikir ke depan bahwa nanti setelah kita mati juga dengan Allah sendiri. Lah kalau zaman pertama kita hidup dengan Allah sendiri kalau periode Nabi Adam, apa pamer mbek sapa? Terus kita berpikir ke depan, setelah kita mati ning kuburan sendiri, kowe apa njuk tulung sapa? Lah kalau sudah begitu kita harus mukhlisina lahu din. Semua agama yang kita anut atau agama yang kita anut harus kita ikhlaskan lillahi ta'ala. Karena itu zat yang sejati ada terus. Saat kita belum ada bahkan sampai nanti dari kiamat. Paham ya? Sebab itu mriki Allah ngelatih ikhlas nganggo dalil kama badaakum taudun. Kamu disuruh dilatih berpikir ke depan. Berpikir di masa lalu bahwa di masa lalu kita sendiri dengan Allah, ke depan nanti ya kita sendiri dengan Allah. Jadi nak ngono rugi banget misalnya kita ibadah demi manusia, demi pejabat, demi santri, demi pengaruh. Kama badaakum taudun. Mulane Imam Suyuti nafsiri nggih khalaqakum wa lam takunu syai'an. Jadi kados ayat hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Iki nunjukno nek Imam Suyuti wong alim tenan. Jadi beliau nafsiri Quran ya kayak mengungkapkan Quran yang ayat lain saja. Jadi nafsiri khalaqakum wa lam takunu syai'an niku sami kalian ayat napa hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Fariqon hada wa fariqon haqqa alaihi mudallal. Fariqon ing siji kelompok mingkum saing sira kabeh hadang ngekeki petunjuk sapa Allah. Wa fariqon lan ing siji kelompok haqqa iku dadi nyata alih ning atase fariq apa ad-dhalal atau apa kesesatan. Sebagian untuk hidayat, sebagian sesat. Mergo lali asal usule, lali kama badaakum napa ta'udun. Indahum sak temne wong akeh itakhudu ngalap sapa wong akeh asyayatina ing pira-pira setan. Aulia ing pira-pira kekasih min dunillah tanpa Allah. Ewi iki dikse tanpa Allah. Kok mereka kedikte ndek barang-barang sing di luar Allah. Wayah sabuna lan padha nyangka sapa wong akeh anak ing sak temne wong akeh mutaduna iku untuk petunjuk kabeh. Dadi wis salah ngrasa bener wayah sabuna annahum muhtadun. Ya bani Adam hi bani Adam kudu ngalapo sira kabeh zinatakum ing zinah sira kabeh. Ema tekse perkara yasturu kang iso nutupi apa ma auratakum ing aurate sira kabeh. Kowe nak salat utawa nak sujud kudu nganggo sing nutupi aurat. Inda kulli masjidin nalikane saben-saben sujud. Maksudnya ora kok masjid fisik niku mboten. Ai inda salat tegese nalikane salat wa tawaf lan tawaf. Wa kululan mangono sira kabeh wasrabu lan ngombe sira kabeh ma ing perkara situm kang ngarepno sira kabeh. Tapi wala tusrifu lan aja israf sira kabeh. Inna wa satamne Allah iku la yuhibbu ra seneng sapa Allah al-musrifin ing pira-pira wong sing israf. Kul ngucap sira Muhammad ingkar. Krana ngingkari alaihim ing atase kufar. Man harrama zinatallahi. Man utai sapa yu harrama ngarepno sapa man zinatallahi ing pepaese Allah allatika. Akhroja ingkang ngetokno sapa Allah libadi maring kawulane Allah minal libas sanging pakaian wa thayyibat lan barang-barang sing enak. Ai mustalazza dikse barang-barang sing enak. Minar rizki sanging rezeki. Kul ngucap sira Muhammad hiya thayyibatul lil ladina amanu to hiya zinah thayyibat sami. Iku lil ladina amanu manfaat kedhe wong sing iman fil hayati dunya ing dalem penguripan dunya. Bil istiqaqi kelawan berhak. Wa in syarokahum fiha ghairuhu. Senajan to nyekutoni utawa bergabung utawa selaras hum ing alladzina amanu fiha ing dalem hayati dunya sapa ghairuhum liyane alladzina amanu. Nah zaman ning dunya barang-barang apik wong mukmin duwe wong kafir duwe. Sami-sami iso sugih iso melarat.
Tapi barang-barang apik iku ning kiamat khalisata yaumal kiamah. Utahi barang-barang sing apik iku dadi murni kanggo wong iman, khalisatan ingkang murni yaumal kiamah ing dina kiamat. Khosatan hale tertentu bihim kelawan ikilah kabeh birofi kelawan diwaca rafa khalisatun wan nasfilan diwaca nasab khalisatan halun dadi hal. Yaumal kiamat ing dina kiamat. Kadalika kaya mungkon-mungkon kabeh nufasilu nafsil ingsun al ayat ing boro ayat. Nubayinu tegese jelas ingsun ha ing ayat misal dari kata tafsil sepadane mengkon-mengkon perincian likaum ya alamun kedue kaum ya alamun akan ngerti sapa kaum manane ngerti ya tetep baru nak tegese ingkang angen-angen sapa kaum fa innahum mongko satemene kaumun sing ya alamun niku al muntafiuna sing ala manfaat kabeh dia kelawan ikilah ayat pun kula terangno nggih kulu wasrobu ala napa tusrifu wingi-wingi nggih kula hari-hari kemarin nggih. Hari-hari kemarin pas, yaitu tadi ya, ilmu itu akan selalu tambah ya. Pas saya ngaji di santri kulo, ini udah ada angen-angen. Dan saya yakin benar ya. Zaman perang Zatil Usroh, perang Khandaq. Ini rumah tenan ya, perang apa? Khandaq. Ini nak tenggene istilah Quran disebut perang Zatil Usroh, perang paling sulit. Sehingga saking sulitnya itu ada terbersit sebagian sahabat untuk menjadi murtad. Sing diislahno Quran fi sa'atil usrati ya ing dalem masa-masa napa sulit. Itu menyangkut makanan, ini balik menyangkut makanan. Nabi itu zaman paceklik, kesulitan bahan baku makanan. Sudah gitu diwajibkan perang. Wes kesulitan bahan makanan diwajibkan napa? Perang. Musuhe Al-Ahzab. Al-Ahzab niku cara sakniki multinasional. Niku selawase wong Yahudi ku ora cocok mbek wong Nasrani. Wong Nasrani ya ora cocok mbek kafir Mekah. Lha iku adalah 3 kelompok itu bergabung, Yahudu Khaybar, wa Nasara Najran wa Kufaru napa? Mekah. Iku bergabung ape nglawan Nabi. Sing cara Quran istilahnya perang Ahzab. Ahzab ku jam'u hizbin. Jadi ora mau sak kelompok tapi pirang-pirang kelompok. Cara sakniki perang multinasional. Musuhe akeh kelompok Nabi kurang bahan makanan. Tapi sahabat itu orang-orang sing ikhlas. Sing sugih nyumbang dengan segala kesugihan. Nanti kena gue tuh alat perang cara sakniki. Sayyidina Utsman nyumbang 50 jaran dan sebagainya. Tapi yang menjadi efektif karena apa? Ini mboten niat nyider lho. Yang menjadi efektif itu karena apa? Orang paling miskin pun tuh membiayai diri sendiri. Ini mboten niat nyinggung sinten-sinten. Minimal biayai makannya sendiri. Kulo ngaji teng putih-putih saya ulang-ulang. Biar kita tobat. Ngaji teng santri kulo teng Bojonegoro. Hatta sebagian sahabat saking melarate mau sangu kurma sitok. Mboten saged gem 1. Itu saja dibagi loro. Saking melarate misalnya Rukin Mbak Mustafa terus mutan gentenan. Mbok sing kena malaria mboten gentenan. Kulo niku riyen zaman ngaji, zaman sinau nggih. Itu saya anggap satu model patriotisme, satu bentuk kepatriotan, kepahlawan. Nah, tapi sausé kula sering merenung ning artine kulu wasrobu wala tusrifu. Itu ternyata benar, apalagi setelah teori puasa. Niku rungokno tenan. Dan saya yakin pikiran saya itu benar, artinya saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Kowe poso ora gak mangan mulai subuh sampai maghrib. Gak mangan, gak ngombe. Mulai subuh sampai maghrib. Itu kita tanpa israf pun saat gue mangan gedang goreng sitok ambek banyu sak gelas itu tenaga sudah pulih. Artinya ngeten nggih. Ruhin mangan sak piring, poso padha-padha poso. Ruhin mangan sak piring munjung, terus ngombe sak gelas gede. Mustafa mangan gedang goreng sitok ngombe sak gelas. Iku jotosan ora mesti menang Ruhin. Asal tidak sama sekali. Lah padha perang Zatil Usroh nggih ngaten. Wong kafir tuh kaya raya, mungkin mangane sak piring penuh. Ambek sahabat sing mangan sak kurma sitok. Asal tidak sama sekali, ini sama-sama punya tenaga. Asal tidak sama sekali. Artinya saat Ruhin mangan sak piring malah mungkin kategorine israf, sing gedang goreng sitok gak israf. Kok sama-sama pulih. Apa meneh ning takjil poso mau butuh nggo kekuatan salat maghrib. Iku kurma sitok ya cukup. Ya sudah pulih. Padahal mulai subuh gak mangan, maghrib lagi mangan. Tapi kurma sitok atau gedang goreng sitok sudah pulih tenaga.
Artinya ngeten, saat perang Dzatil Usra, sahabat sing sangu kurma sitok itu sudah cukup untuk ikut perang. Nah, saya jajal wis. Roken mangan sego sak piring. Mustafa mangan gedang goreng sitok. Padha-padha gawani pedang kon perang. Tetap 50-50. Ana kemungkinan menang, ana kemungkinan kalah. Sing mesti kalah iku Mustafa ra mangan blas nganti ndredeg-ndredeg. Nggawa pedang nganti ceblok. Sebab itu ajarannya Nabi, mulane kula tambah yakin, nabi-nabi itu saya tambah yakin. Sebab itu ajarannya Nabi, kue ku nang buka, walau bijur ati main, senajan to dengan seteguk air. Kadang ngendikan walau kita merotin senajan to kelan sak kurma sitok, karena untuk ya sudah boleh. Manusia itu punya keistimewaan saat gak mangan subuh sampai maghrib, ternyata kurma sitok, sego sitok itu bisa boleh. Cuma kita sendiri yang melatih diri kita sendiri dengan Isra. Lho niku kula poso nggak anak cilik loro. Kula mboten nate ngongkon santri ngejak nganggur maghrib nggih kula namung ngombe kopi, ya sudah ngejak anak kula. Ya kayak ada apa-apa. Dia pun pulernya tenaga ya boleh. Pemene kaya kula sangger nikmati pangeran, nikmati ibadah ya boleh sekali saja tidak ada apa-apa. Paham ya? Itu hikmahnya kenapa zaman perang Khandaq wong nggo kurma siji loro. Sampeyan kan janggal. Lho kurma siji nggo apa? Kurma loro nggo. Ya dibanding kurma sak karung ya pancen sawangane nggo apa. Tapi nak bandingane sampean poso subuh nganti maghrib, betapa artinya satu kurma satu gedang goreng. Tapi kita melatih diri Isra. Bayangno tenaga pulih nak mangan sak piring munjuk akhire ngono iku berposo malah kok jahiliyah. Dilatih tirakat ben saate wong melarat tapi kita nak poso malah kok Firaun. Bojo kula tak larang tenan nak poso masak aneh-aneh kok haram. Nak Isra pas Sawal to apa. Ya mergo kita nak poso konsumtif malah apa ya ono. Minuman jenis apa ya ono, pakanan jenis apa ya. Ya ono biasane nak maghrib ra poso ala waktu malah nak poso akhir waktu. Jadi tujuannya dari syahrul Ramadan, syahrul mubarakun buyute malah kok Fir'aun kabeh nak mangan waki biasanya maghrib awal waktu jadi akhir waktu. Biasanya maghrib do golek sajadah malah do golek piring, golek gelontangan malah karo. Sebab itu pangeran kayak etika bulu wasrobu wala tusrifu. Karena itu tadi manusia itu punya keistimewaan. Wong sing mangan sak piring mbek gedang goreng sitok, umpama padha-padha jotosan rong mesti menang sing mangane luwih akeh. Pemene nak nganggone pedang malah 50-50. Nah jotosan kan nganggo tenaga sehingga kemungkinan sing mangane akeh luwih awet tenagane. Lah ini nganggo pedang. Kena pisan padha mate kok. Lah perang dhisik nganggo napa pedang. Sehingga sahabat yang bawa 1-2 kurma itu sangat berarti untuk ngadepi wong kafir. Paham ibu sirine kulu wasrobu napa? Waratusifu karena sudah bisa pulih. Li kaumin kedue kaum ya lamuna kang ngerti sapa kaum ya tadabbaruna. Mrene kulina maharmar bil faiz.